Saben dino mung ngelamun angen-angen marang yai. Arab urip bapak rengan oper Mbak Yu Uut. Apa teko lan pun kakang ati ora bisa Nabi daharan monggo ibu bapak para tamu sedaya sahidna campur sari marak sowan nggih nuli pamundhut sakipun Bu Bapak Haji kanthi wonten langgam imbang ngono katresnan ku ceklik monggo dados saben dina wong kowe sing ora marani kanca-kanca sikit ngurmati teman-teman Islam ya. Thank you.
ngerdika. Terima kasih.